5 juta sak kamar. Apa sak kamar ki oleh BH apa piye? Yo, jenenge sak kamar ki kasur sak dipane karo lemari ki to, Kang. Oleh telung barang. Ya telu kasure dhewe sak dipane Heeh. tambah lemari ada gombal 5 juta. 5 juta tak tere teko omah gratis ongkir. Tukune nang ngendi? Tukune nggone Mas Urip to ning nggone LA Furnitur kuwi. Dek iki wis enek garansine lho, Kang. Metu garansine pirang tahun? Garansine 15 tahun. Oh, 15 tahun. Ukurane sak meter swidak kali dawane 2 meter iki sak sandarane komplit. Heeh. Terus lemari niki enek gantungane, enek nggon lempitan klambine. Lha iki. Iki kaca kabeh iki berarti. Kaca iki santi rayap. Tak kira triplek ke piye gurine. Rayap ra tedas. Tur yo awet. Aku krungu namu kok jame gratis ongkire ning ndi nge? Gratis ongkir ning area Jawa Timur, Jawa Tengah. Cilacap ya gratis ongkir. Yo no Cilacap sik masuk Jawa Tengah, Oh. Yogyakarta. Mergo besanku ki ning Cilacap kono. Heeh. Ya menawa nak pengen tuku nak aku pas repot barangane mosok mlayu rene parane ado medien kene. Enggak, karek ngomong to, kirim alamat lengkap lho tak teri teko Cilacap kono. Nomere ning ndi nak golek ning Dong Sorjol Jati. Nomere ning jero bio profil kuwi lho, ning bawah foto profil duleken pisan. 1 kali engko langsung terhubung karo admine. Woh ngono tok jane pesene. Paket sak kamar 5 juta. oleh telu.